Bapak Sanarjan iki nggih. Jamane kados niku sepantarane nggih. Sepantarane niku sahadatnya sepindah angger waktu nikah ya mbok dituntun lah. Yakin dituntun zaman bocah sing kita terus apal kecepal untung nggih sing regenerasi mriki sadate ora mawi dituntun gelagapan ora karo muka sadu ala posipun kene rekasa banget. Soalnya kula nate nekseni ya wong Surabaya nggih nekseni pangandanane tiyang sepuh teng KUA oleh sahadatnya luar biasa angel nggih. Soale wis kesepuhan niku sahadat niku penting. Dan iki ngetung sahadat. Sahadat kan kula lan panjenengan sami niku berjanji mari Gusti Allah kula makseni mboten wonten pangeran ingkang kula sembah kejawi namung Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Gusti pimpiran pada waktu nglakoni kula lan panjenengan sami nglakoni salat diatung bae. Arep tarawih ping dina ping 3 berarti loro-loro ping 10 ya. Sajate 20 berarti selikur apa ya? Tekan pitire lho, pitir terakhir. Wis berarti kan wis sumpah kula lan panjenengan sami wis pasrah bener pasrah nggih. Apa maneh dikandani ina salati wa nusuki wa mayaya wa mati lillahi rabbil alamin. Wis bener pasrah. Akhirnya mongko dadi ora pasrah, lakon kepripun nggih. Ada semoga kula lan panjenengan sami lewat sahadat niku Islam jelas nggih. Ya baik, andersi kula lan panjenengan sami fenomena teng sore niku kathah nggih. Soalnya teng regenerasi sedikit zamannya wis luar biasa. Bocah kon belajar ya wis angel karena akeh HP. Dimungsuhi maksudnya ya wong tuane yang kepanek lagi bocoran tahun kon meneng bae HP-an. Ya sih seneng bae. Wis ku HP-an aku tak ngapa-ngapa bae boran kan ibu jadi ora kaya jarak ya dolan bertor ini lumayan ya. Jadi alhamdulillah tapi ya atas ngaji ya penting, regenerasi penting kayak kula lan panjenengan iki sing sepuh sing dari ngenteni tok lagi ngenteni durune sing marhum enten-entenan kok ana yang ngenteni kula lan panjenengan sami keluargane kula sing almarhum enten-entenan nggih. Ada semoga kula lan panjenengan sami lewat majelis niki taklim nggih lewat ansor lan banjaripun keliling insyaallah mangke teng Jatiroke akeh angsore akeh bangsere nggih. Insyaallah bisa ndadekaken makmur masjid. Tapi kan sakatae niki angen-angene kan mesti ya sami kapanane aku nang wulan Ramadan aku arep mari masjid salat tarawih salat misa pokoknya jamaah kan nyate gak terus iku masalah bal Ramadan sih yang bukan orang ngerti gitu tapi angan-angannya setahun sepisan mesti kayak gue masih orang tahu itu kan kayak gue kapanane Ramadan berarti kan udah rasa cintanya baktinya mari ngajak Nabi kan makanya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ini penting bulane dikandani kula panjenengan sami wau sholawat sing gampang kowe sholawat Jibril nggih sallallahu alaihi wasallam. Kayak kepenake 3 waktu urut turu ya macane sholawat Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saturune pokoknya soalnya kalau aku arep turu ora mungkin terus itulah aku yakin pati ngrawat batu ngasih perancangannya apa ngasih di gawe apa arep mati apa arep mati ngoda apa kepriwe sing jelas